Sugeng santen. Tal menika kawula badhe nglajengaken Mas Purwaning Dumadi. Inggih menika saking Purwaning Dumadi ingkang kaping 19. Sabda lan gumura kasirnakake. Lut tapi hubungan. Ing wayah sore malaikat loro mau padha rawuh ing Sodom. Lut beneri linggihan ana ing gapurane Sodom. Bareng Lut weruh malaikat mau banjir metuake lan sumungkem ing bumi. Aturi. Duh bendoro, panjenengan kula aturi rawuh ing griyanipun ingkang abdi. Sami karso nyari soro wijik sampean. Bijing-injing kula aturi mlajengaken tindak. Pangandikane malaikat, ora, aku arep padha nginep ana ing alun-alun bae. Nanging Lut banget anggone ngrarepa satemah padha nuruti lan lumebet ing omahe. Banjur disegah roti tanpa ragi tumuli dahar. Kacarita sadurunge mapan sare, bah wong-wong lanang ing nagara kuno, para wong lanang ing Sodom padha ngepung omahe Lut. Wiwit kang enom nganti kang tuwa, malsa kutha kabeh kerik mampit ora ana kang kari. Banjur padha celuk-celuk marang Lut tembunge. Ana ing ngendi wong lanang kang merdaya ana ing omahmu bengi iki? Wetokno rene arep padha pak jamak. Kutu muli metu nemoni wong-wong mau ana ing sangarepe lawang. Sarta lawange diinepake celakune. Duh para sedherek, mbok sampun sami nindakaken resah kados mekaten to. Lakto kula gadah anak istri kalih, sedaya tasih sami perawan. Menika badhe kula medhalaken. Sumangga sampeyan dalu sami kajeng sampeyan. Angin tiang-tiang menika sampun sampeyan gandhul damel. Mati sampun sami naung ing pondok kula. Angin pancape wong akeh mau. Wis sumingkira karo maneh selakune. Wong iki tekane ing kene rak dadi wong neneka. Kok arep dadi hakim kita? Saiki kowe arep dak ajar ngumpuli wong loro iku. Banjur padha desek wonge. Ya iku Lut kalawan seru sarta arep padha mecah pawang. Nanging pria loro mau banjur padha mulung astane. Lut digeret mlebu ing omah sarta lawange dikancing. Dene wong-wong kang padha ana ngarep lawang kabeh padha kena kolak dadi picak. Kang cilik dalah kang gedhe temahan anggone goleki lawang ora bisa ketemu. Pria mau tumuli padha ngandika marang Lut. Kowe isih duwe sanak sapa maneh ana ing kene? Anak mangku, anak ulanan utawa wadon utawa sapa bae kang mlebu akrabmu kang ana ing jero kutha kene. Kabeh padha ajakan metu saka ing panggonan iki. Sebab panggonan iki sahar padha dak tuntes. Margo pangresulane wong kang banget ing bab kutha iki. Wis mengko ana ing pangayunane Sang Yahwa. Awit saka iku, aku padha kautus dening Sang Yahwa nyernakake panggonan dene. Lut banjur lunga ngandani calon mantune kang arep padha sesomahan karo anake tembungi. Diinggal padha metu saka ing panggonan kene. Awit Sang Yahwa selak lumpur kutha iki. Nanging calon mantune loro-lorone
padha ngarani yen Lut mau mung sembrahan bae. Bareng wayah bang-bang wetan, malaikat loro mau padha ngatak marang Lut supaya cekat-cekat dawuhi ngadeka somakmu lan anakmu wadon loro kang ana ing kene tinggal kawanan lunga supaya kowe aja nganti katumpes marga saka gerakane iki. Sarane mangun-mangun mulane priya mau banjur padha nyandak tangane Lut, tangane somai lan anake wadon karo pisan marga saka pangimane sang diuwah marang dheweke. Banjur dituntun itu menyang ing sanjabane kutha sarta diculake ana ing kono. Priya mau bareng wis nuntun tekan ing jaban kutha kang siji ngandika rumanmu kungsekno uripmu aja noleh lan aja mundhak mandeg babar pisan ana ing saonte lembah yarden iki mungsiya menyang ing pagunungan supaya kowe kabeh aja nganti tumpes. Lut nunjuk marang priya mau sampun kados mekaten to Duh Bendara ingkang adi sampun manggih sih wonten ing ngarsa panjenengan saha panjenengan sampun nantukaken kawelasan dhateng kula dene ngantos nitulungi gesang kula nanging kula mesti mboten saged ngungsi ngantos dumugi parjen awet kula tantu sampun ketututan ing bilai menika saha lajeng jat lakto kita ngajeng menika celak kenging kula unjani kita nipun alit mugi kula kawilano kaul ambali mugi kula kalilano nungsaaken kesan mriku kemawon sepatus kula kapitulu ngono kesan kita menika ora alit to panjenengane gentos ngandika marang Lut ya wis dak jurungi panjunmu kutha cilik kang kok aturake iku bakal ora dak gumpes dikebat munisio mrono amarga aku ora bakal nindakake apa-apa sak durunge kowe tekan ing kono. Awit sapa iku kutha mau katelah aran suwar srengenge wis mlethek ngumpuli bumi nalika Lut tekan ing suwar. Sawise mangkono sang yuwah tumuli mudanake walirang lan geni marang tanah Sodom lan Gomora tumurune udan saka sang yuwah saka ing langit kutha-kutha mau diwolak-walik dalah lebak yaden pisan lan sakae wong ing kutha-kutha kono tekan tanem duwe angin sumai Lut iku mandek umoleh temah malik dadi tugu uyah jenggelok bareng wayah esuk umun-umun Romo Abraham tindak menyang ing panggonane jumeneng nalika sowan ana ing ngarsane Sang Yahwah bareng mersani menyang pernahe Sodom lan Gomora tekan lebak Yarden pisan katon ana kukus kumelung saka ing bumi memper kukuse pawon palburan nalika Gusti Allah gempur kutha-kutha ing lebak Yarden lan nalika malik kutha kang tinggoni dening Lut Gusti Allah enget marang Romo Abraham banjur ngidin Lut metu saka ing satengahe pagung pesang Lut lan anake wadon muruh ana dene Lut dal saka suwar banjur manggon ing pagunungan karo anake wadon loro marga ora wani manggon ing suwar pamanggone ana ing guwa dalah anake wadon loro pisan. Kacarita anak kang tuwa tutur marang kang enom tembunge bapak wis tuwa mongko ing tanah kene ora ana wong lanang kang sapaturon karo aku lan kowe kaya sampun mrai wong sak jagat
payung bapak diaturing dengan muli podo ngawar itu supaya kita podo oleh turun soko bapak ini iku bapak yang diaturing dengan anak kang tua dan diberku lan awar turu karo bapak ini klut ora sumurup apa-apa naliko anak yang usul lan naliko tangini esuke kang tua ngucap marang kang enom tembuni mau bengi aku wis kelakuan awar turu karo bapak mengko bengi padha diaturi nunjuk anggur maneh kowe gendan nusulo awar turu supaya kita padha oleh turun saka bapak kita kelakon bareng bengi bapakne ya padha diaturi nunjuk anggur maneh kang enom nuli nusul awar turu dene lut ora sumuruh apa-apa dadi anggone anak nusul utawa anggone pangi anak elut sakarone tumuli padha ngandhut saka bapakne kang tuwa banjur duwe anak lanang dijenengake Moab ya iku kang dadi leluhure bangsa Moab ing saiki iki kang enom uga duwe anak lanang dijenengake Ben-Am ya iku kang dadi leluhure bangsa Amon saiki iki kawula lajengaken Mas Purwaning dumadi ingkang kaping kalih dasa Romo Abraham lan sang raja ing Hirat. Romo Abraham banjur bidal saka ing kono menyang ing tanah Negeb lan manggen ana ing antarané Kadesi lan Sur neneka ana ing Gerar. Sarane Romo Abraham ngendikake bab ibu Sarah garwane iku bisa dilurku mulane sang Prabu Abimelek raja ing Gerar utusan mulut ibu Sarah nanging Gusti Allah ngetingali marang sang Prabu Abimelek ing sajroning pasupenan lan ngandika lah sira mesti bakal mati marga saka wadon kang sira cepuk iku sebab iku wis duwe bojo ana dene sang Prabu Abimelek durung tau ngepok marang ibu Sarah mulane banjur nunjuk Duh pangeran menapa patuko inggih badhe menjahi bangsa ingkang boten tepat menapa sanes tiyangipun piyambak ingkang cahya dhateng kawula sedherek kula sarta malih ingkang estri piyambak ingkang sanjang menika sedherek kula anggen kawula nglampahi mekaten menika kanthi manah ingkang jujur saha tangan ingkang resik. Gusti Allah tumuli ngandika manah marang sang Prabu Abimelek sajroning pasupenan mau. Ingsun mirsa yen anggonira mangkono iku metu saka ati kang jujur. Lan iya ingsun piyambak kang menggah marang sira supaya aja nganti gawe dosa marang ingsun. Mulane sira ora sun lilani ngepok wong wadon iku mulane wong wadon iku balekno marang somai awit dene Abraham iku nabi sarta bakal ndongaake sira supaya sira bisa lestari urip nanging manawa wong wadon mau ora sira galekake ruhanira yen sira mesti bakal mati sira lan kabeh wong ira bareng iso umum-umum sang Abimelek umum sarta ninggali koro abdine dicari tani bab tangan di komam temaan wong kabeh podo ngerti banget sang Prabu Abimelek banjur utusan ninggali Romo Abraham tumuli dipangandikani menapa ingkang panjenengan tandu akan datang kula menika lan kula kalepatan menapa datang panjenengan dene panjenengan kok dateng akan dosa agung dateng kula lan kedaton kula ingkang panjenengan tandu akan dateng kula menika boten pantes sanget sang Prabu Abimelek ngandika marang Romo Abraham maneh karso panjenengan menapa dene ngantos nglampahi kados mekaten menika Romo Abraham mangsuli aturi
panggungan kulo yang mesti bakar pisang dan wonten panembah datang Gusti Allah. Pramilo kulo mesti badai dipun berjaya mati saking semah kulo. Kalian Malik menika ingin sadar kulo sayektos anak ipun boko kulo nanging sanes anak ipun mbok kulo lajeng dados semah kulo. Nalika kulo dipun kasakaken dening Gusti Allah supados milar kalebianipun tiyang sepuh kula lajeng lembara semah kula kula sanjangi mekaten kowe nandukna katresnan marang aku mangkene ing saenggon-enggon kang bakal tak parani kowe tutura tumrap aku mangkene menika sadherek kula Sang Prabu Abimelek tumuli mundut wedhus lan sapi batur tukon lanang lan wadon padha diparingake marang Romo Abraham apa dene ibu Sarah kang garwa diwangsulake marang panjenengane pangandikane Sang Prabu Abimelek lah tanah kula mblak wonten ing ngarsa panjenengan sumangga kula atur dalem wonten ing pundi kemawon ingkang panjenengan kersakaken sarta banjur ngandika marang Ibu Sarah. Lah kula sampun nyaosi sadherek panjenengan sewu sekel sloka minangka bukti tumrap ing kasucen panjenengan wonten ing ngajengipun sedaya tiyang ingkang wonten ing wewengkon panjenengan temah panjenengan lajeng kalersaken ing sedaya perkawis. Rama Abraham banjur ndedonga kunjuk marang Gusti Allah sarta Gusti Allah tumuli maluyake Sang Prabu Abimelek kang garwa sarta para abdine wadon satemah padha bisa duwe anak awit dene ing maune Sang Yehowah ganjar gabuk ing sadengah wong wadon ing kratone Sang Prabu Abimelek marga saka Ibu Sarah garwane Rama Abraham mekaten kawula sampun maos purwaning dumadi dumugi purwaning dumadi ingkang kaping kalih dasa lan kawula badhe nglajengaken maos purwaning dumadi salajengipun inggih menika purwaning dumadi ingkang selikur wonten ing wekdal candhakipun katen matur nuwun.